Aku tak turun main. Sliramu wis tak aturi bojo sing bagus kaya aku iki ora medok ora mendem ora judi ora urung saiki dadi rada pada tenang ibaratku pernah bakal jadi selaku sing gede pangapurane lagi ono lamaranmu sing tak tompo yo lali barang Sakung ngopeni kowe aku buka dadi jodone ora kena pawane tanteni randane ora nyono sampeyan samper ngenteni ning nyatane tresnomu tulus ana suci bagus kaya aku iki ora medok ora mendem ora cuti ora urung saiki dadi rada Asik.
katakan putra putra kapal gege. Kembang sapari kau menandakan kalau sangat terkocok saking buat bagus alga. Jadi derek pamit mengenai kapan tak berlaku. Kalau katurakan sudah kundur, katurakan matur sembarang tanpa pemindar ingkang mau gawe bila dengan bapak barki beserta ibu. Atur kesembarmu, salam budaya rahayu. Dari tapi gajah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa dulu.